Jogene iku ana ketoprak kan. Ana ketoprak, ketoprak kabeh iki sampeyan ya. Takok kok koyo ngono lagi mbok yo sing apik. Iya. Ngene lho, nek traeke ora ngerti tak kei ngerti yo. Iya kan? Ketoprak Kancil Jaya iki saka Bandengan Trangkil Kabupaten Pati. Ketoprak saking Trangkil Bandengan Pati api ini kira-kira tanggapane iki piro to kan? Halah. Tanggapane piro? Kok kowe kok ngono nek tanggapane murah di. Murah. Iya. Kira-kira to Iku omong apa? Ngomong kok ngono. murah iki piro to kan ketoprak api padane kira-kira juara Pati